Ya, kembali sama Mbak Blangkon. Satu alunan lagu dari judul lagu Derita di Atas Derika. Isine yaitu syukur marang pengiran. Salam taklim buat Bang Haji Nuwa Irama. Semoga penjenengan barokah umur, barokah rezeki, barokah keluarga, barokah segala-galanya. Salam buat pecinta musik sedunia Nuswantara, wabil khusus pecinta musik dangdut. Salam buat sembulan sedunia Nuswantara. Salam Indonesia, barokah, aman, tentrem, makmur, jaya Indonesiaku. Tingkat rasa syukur bahwa kenikmatan adalah luar biasa. Piye carane urip ben migunani rupa ing alam donya lan akhirate kudu ditirakati turya sekuate mestine mengkoyo ana kasile urip ning alam donya ya dilakoni tingkatke rasa syukur marang Gustine. Awake dhewe bisa kaya ngene iki berkah saka donga wong tuwa, berkah donga saka gurune. Bisa kuat kaya ngene juga kasih sayang dari orang tua dan guru kita. Dan yang maksudnya istri adalah doa dari seorang istri itu luar biasa. Pintere awake dhewe lan uga kuwate kabeh iku mau donga wong tuane. Donga wong tuane luar biasa, donga gurune luar biasa. Ucap donga wong tuwa lan uga gurune modal percaya mantep iku akeh dadine. Aja nganti lali wong tuwa lan gurune saben dina didongakno. Piye carane urip ben migunani rupa ing alam donya lan akhirate kudu ditirakati turya sekuate mestine mengkoyo ana kasile. Semangat hasil bismillah. Urip ning alam donya ya dilakoni tingkatke rasa syukur marang Gustine. Sehat, digas, waras, rasa kabeh mesti ana kesempatan dan hanya bisa menyempatkan diri yang punya kesempatan. Lo dasar senengo maring sekabehane, seneng ibadah, seneng silaturahmi lan sak piturute. Pintere awake dhewe lan uga kuwate kabeh iku mau donga wong tuane. Barokah tenan yakin wong tuwa. Ucap donga wong tuwa lan uga gurune modal percaya mantap iku akeh dadine. Aja nganti lali wong tuwa lan gurune saben dina didongakno. Piye carane urip ben migunani rupa ing alam donya lan akhirate kudu ditirakati turya sekuate mestine mengkoyo ana kasile. Urip ning alam donya ya dilakoni
tingkate rasa syukur marang Gustine. Semangat.